Oh, wis. Yo. Ha iki anu. Ana pesenan bandul kon cilik, ka yo. Dilayani dicik engko timbang ngenteni antu-antu ha. Engko sing gendeng favorit engko wis yo. Yo. Wis ngenteni apa suwi-suwi yo. Wis to. Mantep bro. Yo. Minangkani pamundhute Bapak Kuliat. Yo. Sugeng dalu kagem kanca-kanca YouTuber tulungaken. Ayo goyange sing romantis, Duk. Gagon channel dan kawan-kawan. Sak kurepe langit, sak lumahe bumi. Asik-asik. Mung sliramu kang tresnani aku tansah eling padha tresnanmu bandul kanci kembang mawar biru najan mung sepele Yo, alon-alone. Ora usah kesusu, diburu apa yo. aku lara pinaka tambane bandul kanci iki tetep tak openi Rada maju titik Nduk Cahyu. muga dadi panglipuring ati Asik. bandul kanci Yo. kembang mawar biru rina wengi tumempel dadaku bandul kanci kembang mawar biru Wis. kena aku tombone kangenku saiki kuncimu wis ana bandule Asik. kari ngenteni Enggak. kudu dadi siji dawang bagus kancimu tak anteni Yo. Ya, wis lo krek iki apa ah? Aku ya. Oh. Langit sak lumai bumi mung sliramu nimas wong sing tak tresnani aku tansah eling tandha prastiamu bandul kanci kembang mawar biru najan mung sapele gedhe paedahe yen to aku lara pinangka tabane bandul kanci iki tetep tak openi muga dadi panglipuring ati bandul kanci kembang mawar biru rina wengi tumempel dadaku bandul kanci kembang mawar biru kana kanggo tambane kangenku saiki kanciku
wis ana batule mung karingan teni baline gemboke gembok karo koci tetep dadi siji kok dadi panglipur ati. Kasih. Iya. Monggo, lagune Sri Uning. Oke, mantep heboh. Marang Raden Wiratmaya Kagus Prasaja Anambut Branti. Kasih. Sri Uning Jatagrahita Kang romantis, Duk. Kasih. Wiratmaya putra Dira Rangga Lawe Adipati Negara Sri Uning putrane Ngati Sapati Rangga Lawe lawan Mina Jingga katresnane Wiratmaya tinapiti Rara Sri Uning senajan wekasanira bagai klento salabon Yes. Bareng-bareng mulia budaya. Tambah kaya channel Oh. Sri Uning mustika tunggal labuh tresno lan sabaya pati marang Raden Wiratmaya putra saja ananduk rati Sri Uning kapadrayita kang tinipta kadake pribadi Wiratmaya putra Dira Lawe Adipati Yo Uning putrane oke pokoknya oke dong Wangsa Pati gentenan nalikane wis ta oke kapopo ing Madyalaka Rangga Lawe lawan Mina Jingga katresnane Wiratmaya tinapiti
Bapak nggih. Nggih. Menika request-e Bapak sinten Mbak Vina? Bapak Mulyadi, bandel konci lajengaken Sriune. Sriune nggih. Ya. Ya, kowe dilanjut. Nah, sik leren. Hah, karambekan wis, kowe dilanjutne wis rusak kabeh. Yo. Adik-adikku wis padha oke sing jero, ha. Engko gek di Oke, wis. Aja ngegaki to iki, yo melu-melu. Ya, wis iki engko ana pesenan neh. Ning kancane dhewe engko ora apa-apa. Dilayani Mbak Kopipah ki engko. Hah, jalukane Blitar Banyuwangi, tapi engko ae dingge bar jaranan. Wet, yo. Sing engko jaranane oke, ya toh. Nah, jaranan masuk langsung Blitar Banyuwangi. Nah.